Umat ikan jeng nabi menangi Wulan Saban dan mau menghidupkan malam Nisu Saban, dia melebihi orang yang ibadah 400 tahun. Nabi Isa sampai milik. Lagi bejo-bejo umat ikan jeng nabi, kayak Ayu Dewi giyo, umat ikan jeng nabi malam Jumat yo ya gelem selawatan. Karena Ayu Dewi giyo melebu umat ikan jeng nabi sing tolol apa ora malam nisfu susah oh malah kawah kawah oh tiktokan aroma itu ipi ya gip. iki? oh karo kem lelet ada ya ada tapi nek duit hajat tenan saat bedik berdik saya sok libur saya duit hajat aku pengen tahun ngarep ini nek kejutan kan lho. pun gus herlah sambil itu bah kulatasane pengen nekak nih sini jinan gus di bawah sembilan belas lagi alhamdulillah berkah malam nisfu sakban tahun dikwingi masa allah gus duit miliatan nih

Oh oh ketok ya stek diri Gusti Allah ndiki ya tak omongi wis tenang lebor wis ra masalah padahal aku wis ndek cita-cita jebur jebret tak matur bunyai, ai kulit tangga tanggal sing cocok tak golekne babon dirapikne nih. Tahun sesuk wis ngono kuwi mari kuwi engko 2000 e pira ngono wis duwe anak wis lumayan karek delok wong ngurus rumah tangga iya to La tibakno ya urung dadi masalah. Berarti wis kegiatane gene ngono sik karo toto-toto panggah rapi, nggo panggah rapi. Semono kuwi. Diundangne ungu neh ae, di prapipi ya to. Ing Alhamdulillah, alhamdulillah. Terus malam ni susah ban. Donga. Maring ibadah-ibadah ku mang donga sing positif. Mantep, yakin. Khus, dihutang dulu, sak kenapa sakit selesai? Jauh pisang-pisang remeh ini khus di Allah pak weh. Jauh pisang gak seneng aku. Khus Allah ini kabeh. Dua kabeh, dua ini kabeh ini khus kabe. kabe. kabe Allah. Gampang kabeh. Khus, kalau -kabe. ini dua masalah angel soal yang dihenti bahkan termasuk soal yang dihenti, yang dihenti kan tidak bisa selesai ini masalahku loh. Ini sebuah pacu lenglang ini Allah. Sikat, pak. Manfaatnya no momen sing berkelas Niki Dawai pun kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hom sulayalin layurat tu fihin natuak laylatul Jumaah wa awalul laylatim min rojab wa laylatun nisfi min syaban wa laylatul wa laylatul aid malam Jum'at, malam siji rojab dan setelahnya malam nisfu syaban. Ini doa-doa yang ketika dipanjatkan tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala.